Sugeng dalu Kang Masku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Mas Dalang, satu apresiasi yang luar biasa, tidak terlalu banyak bahasa dan kata. Tepuk tangan untuk Paku Datu malam hari ini. Jan hebat tenan. Kula kaya-kaya Mary. Pripun, Mas? Bengi niki ketok kaya dudu dalang biasa. Lah terus Nyatanipun kula tunggoni wit wong saking wingking. nggih. Wit wau saking wingking. Kula iki ngati trenyuh. Masyaallah. Panjenengan-panjenengan iki insyaallah mangke saged gentosi para senior-senior dalang di Kabupaten Tulungagung. Ya rabbal alamin. Amin. Tegese mboten ngenteni terus tanggapan terus sampean jori mboten. Pripun nggih. Tongkat estafet nanti yang meneruskan budaya kita adalah panjenengan-panjenengan malam hari ini. Tepuk tangan untuk seniman-senimati Tulungagung. Piye jajak? Ora seneng piye? Melu ngene iki malah isin aku. Isin ngopo? Apa lho, Mas? Ketok tuwek dhewe. Aja nyawang tuweke. Lah piye dalange nom ya gone nom sidene nom. Dagale tuwek. Tuwek kuwi disuwun saka sari-sarining ilmu. Iya. Ora kok perkara tuweke nggon seniman. Aku seneng delok wayangane sampean mau. Pripun. Mas bodolan mau. Nggih. Terus niki Mas Adit. Mas Adit. Oh, ketok numpak jaran. Nggih. Terus Mas Dito Iya. numpak Tito Nggih. numpak celeng. Nggih. Sing sitok. Ulung lho. Ah. Kaya numpak marbot lho kamu. Anu, kucing, Mas. Matur mbah nuwun lho, Den. Nggih, Pangapunten sami-sami. kok tak teng dhuwur nggih. Monggo. Niki pancen kolaborasi yang spektakuler. Sampeyan mriko Mas Benadir. Benadir. Aku ndi? Sampeyan mriko lho. Nah, Jobo panggung. Lung. Dalang sipit ya kacamata ta. Haiya. sampeyan mriko. Jadi ini damel tolak ukur, Mas. Iya. Mula niki dalu dipun lenggahi para sesepuh pinisepuh, para piyayi pinunjul Nggih, leres. dari jajaran Forkopimda, Nggih. Forkopimcam Nggih. ingkang lenggahi dalu menika. Mula tepuk tangan untuk para pejabat-pejabat yang selalu mensupport pagelaran kanca-kanca Paku Datu. Ini Mas. Kula kalian Mas Kluthuk niku nganti nyisihke wektu bengi niki. Amin. Tanggal 8 November, 7 November. Aja nganti nampa gawean. Nggih. Awake dhewe tetep peduli karo kanca-kanca lan teman-teman seniman-seniwati wonten ing Kabupaten Tulungagung. Nggih. Mergo dikaya ngapa ki aku ki termasuk Paku Datu. Wah, napa, Mas? Kok saged? Paku Datu ki panganku kurang luwih dari Tulungagung. Sejarah membuktikan ya Mas ya. Iya, kula niku ya saka Tulungagung kene iki mulane aku seneng bengi iki ndereke jenengan-jenengan iki. Memang ini beberapa acara dijadikan satu. Nah, Sing satu pertama hari jadi Tulungagung yang ke-820, yang ketiga kalinya menghibur warga Mekat Tenggur, yang ketiga kalinya ya kuwi lelang gunungan wayang iki muga payu. Ora kok lelang ini karena kreativitasnya sapa sih kanca-kanca dalang ngono lho. Ya. Dadi ngene iki awake dhewe melu nuwun sewu Mas Dito. Nggih, pripun Mas Adit? Sapa Adit, Mas Adit. Mas Adit. Dadi ngeten iki dudoke yen awake dhewe niku kekompakane tidak ada hentinya. Nyatane latihan 15 kali. Wah, Nggih to Mas. leres. Tanpa ada nun sewu tekanan dan paksaan. Nggih. Biasanipun yen seniman niku lek mlakune iki ora bareng. Sikil niku yen mlaku kok dhewe-dhewe mesti ora tekan nggon. Leres. Tapi niki biarpun penjenengan-penjenengan ini lenggah menjadi dalang, tidak mempunyai idealis yang tinggi, tapi mempunyai moto bahwa budaya harkat martabat harus kita lestarikan. Tepuk tangan. Dan Tepuk tangan piye ngene iki Banyulangu kesore mbok gawe kabeh. Ya nyolop aku. enten kula matur nuwun masyaallah. Niki panjenengan dipun berkahi para dalang-dalang senior. Nggih, wonten sinten mawon, Loh, Mas? iki Masun ya rawuh. Nggih. Mas Minto, Pak Nggih. Eko, Mas Daru lho. Nggih. Iki kabeh iki delok. Temu di. Lho, jeneng main dhewe nduk YouTube. Ora nyetriming to. Maksudnya yo mirsani rene. Ya, Oh, mirsani. Nah, mulai iki lho, ora nggon mindere
saka seniman ngeten iki. Nggih, leres. Padahal tanggal 20 nanti digelar 3 wayang Tiga juga. dalang. Tiga juga. dalang. Tiga dalang. Nggih. Senior kita. Leres. Iki apike kaya ngene. Nah. Kisuk kabupaten kudu luwih saka bengi. Wah. Luwih der nek saged. Luwih der. Kelire kobong. Ya. Oncore 3 meteran lho. Dalam tangan gregetnya sih. Iki lak cita-citane arep ngenteni cemplit to. Ora. Nuwun pangapunten. Tapi bangga aku tuh. Pripun? Memang magelar pada malam hari ini memang pas. Jadi memperingati hari jadi Tulungagung Nggih. dan juga hari wayang dunia. Dunia. Nggih. Hari wayang iki mesti apik, Mas. Hari iki mesti. Jadi wis pas hari wayang wis pas wis ono. Insyaallah ki ya wis ono hari dalang. Nggih. Hari yoga ya ono. Hari Hari son yoga ya Blitar. ono. Hari son. Hari Hari dagelan. dagelan ya wis dagelan. ono. Nggih, Ki nggih. sing ra ono ki sok ben hari sinden. Loh, lah ngopo, Kok Mas? saged? Ya ora mungkin. Loh, hari dalang Mesti- ada, mesti hari enak. wayang ada. Mesti enek. Hari yoga ya mesti enek. Mesti enek. Hari son ya mesti enek. Hari musisi ya mesti Mesti enek. enek. Hari dagelan ya mesti enek. Sing ora enek? Sing ra enek ki hari sinden. Nah. Lah ngopo, Mas? Lho, mosok hari mongko nyinden ki kok iso piye ya? Hari itu lak dino to. Loh, aku ora ngomong dino, aku ngomong jeneng. Ngono kuwi dijelaske dhisik kok iso. Wah, dan jos sindene jan. Wih. Wah. Ya iki lho, wayang biyen iki ya ngene iki. Nggih, Mas. Wayang biyen iki ya ngene iki, sinden madepe ning gone rene. Nggih, Sinden ora si- akeh. Ora oke ya mek 1 2 3 4 5 6 7 8 Songo 9 10. Lah mek 10. 10 ndi to? Ndi lho? Oke, loro kek. Dudu. Iki sing Ayo. calon, iki calon. Panitia. menika panitia. Panitia niku. Pacare Wiraswara to. Calon, iki sing calon. Blank. Tanggapan wis nggawa pacare dewi-dewi Wiraswara ya. Lah cah nom ki semangate lak ngoten. Iya, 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 iya. Kula bener sing diaturke Mas kula kluthuk Mas Nggih, Dalang. nggih. Sinden niku langkungipun nggih ngeten iki, mboten kirang langkung rumiyin ngeten iki. Nggih, leres. Malah luwih apik neh sinden ki aja tekek ning kene. Ketemu di? Bali desa. Dadi Kowe iki yo ngapun lah kok kono yo aja tenan kok iso. Mula kala dipun rawuhi Bapak PLT. Nggih, lah, Pak Res. Bagus Pak rawuh. Bagus. Nggih, Senasa alhamdulillah. beliaunya repot tapi masih mementingkan dan peduli kalian kanca-kanca semua. Menyempatkan. sekali ya, menyempatkan. Dipun tenggani Bapak TNI Polri, Wah, Nggih, Pak alhamdulillah. Danramil, Pak Kapolsek, Nggih. sedaya para lurah lenggah. Nggih. Niki nitik saka beliaunya. Nggih. Berarti niki awake dhewe niku kaya-kaya dipun tampi asta kalih. Nggih to, Mas? Nggih, leres, leres. Ngeten iki nek umpama nanggap dalang sak menten bane Betul. pun pinten jajan. Nah, piro? Pun pinten. Larang. Nah, Ketok moto iki wis 15. Nah, Dalang tok lho. nggih. dalang tok niku. Selawe. Lawe. Adit 20. Lho, urung sinden iki sinden JB. JB. Sinden besar. Iki lho, iki lho. Eh kok sinden, dalang besar. 2.500. Ya. Lho kok titik malan? Lho, mergo duwe akeh terus nggo nguruni cacah. Amin ya rabbal alamin. Amin, ya rabbal alamin. Muga-muga Durung amin. iki. Muga-muga Gusti ngijabahi. Wahyu Giri. Ada Mas Wahyu. Wah, yo giri ki larang 35. Gini. Jumlah totale piro? Mbah Lurah iki ben dicatet Mbah Lho, Lurah. Mbah Lurah, Mbah Zainal ki kudune pirsa ngene. Nggih, nggih, nggih. Pagelaran paling larang iki. Burung digenepi sampean kalih kula. Wis Dah. piro? Pinten coba? Aja iki piro? Awake dhewe paling ndak. Yo, sak ikhlase. Weh lah. Duit-duit Loh. kuwi penting. Ning aja sok mementingkan Loh, duit. lah ya aku lak ngomong to, sak Sugih ikhlase. kuwi penting, ning aja sok mentingke kesugihan. Bondo ki penting, ning aja sok mementingkan bondo. Nggih, betul. Ki apik, ngono lho. Dadi paling tidak itu seia sekata. Lho lah ya aku lak ngomong sak ikhlase. nggih, Mergo nggih, seniman ki yen didol regane larang, dijaluk diweh. Kaya bengi iki, Mas. Lho iya, mulane bengi iki ego pratikle sampean karo aku, nyang guyung apa sing dadi gawene Tulungagung, Nggih. nyang guyung apa sing dadine hari wayang Yang dunia. aslinya. Insyaallah dhewe nyawiji karo bocah-bocah Pakudat. Tepuk tangan untuk Pak Datuk dan Hari Wayang Dunia. Wayang Iki sik Pakudatu kaya ngene. Nah. Durung lek metu paku payung kok. Wah, Paku intip, Paku reng. Paku esbes, Lah, paku reng. tenan kok. Tapi paling tidak inilah nun sewu. Nek dititik saka sapa ki Mas Adit, Mas Dito. Tito. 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 T-I-T-I-T-O Bastian. Oh, T-I-T-O. Oh, model. Wong model kok nyambik. Bastian ora. Mbok ora. Mbok ngelingi lahirmu ning ngeni ngono.
Nek iki Blitar dhuwur. nek iki ade tape kulitane putih, Resik. cahe yo resik kae Nggih. sapa jenenge? Ulung. Wehung. Ulung Yo apa? ketok Chinese. Sik Chinese, Nah. keturunan Chinese. Lah, kula. Kok Bastian iki lho. Kula kuning. Kuning apa? Sawo bosok. Sawo basa Ngono kok yo pede manggon ning tengah. Lah kon ngendi? Apa ya? Kudrek yo ning dhuwur gayur. Wong dalang nggih blakon sulunan malah kaya tangkir kluntang iki ta ya. Ora pas. Ngono. Gayane yo ngono kuwi modele iki. Nek dalang yo ngono kuwi. Mula pangapunten Mas Luduk. Napa? Inilah paling tidak momentum yang bahagia. Bahagia iki. Momentum yang bahagia. Hari wayang sudah disahkan untuk UNESCO. Dari UNESCO. Nah, dari UNESCO. Tur yo mengeti hari jadi Kabupaten Tulungagung yang Tulungagung. ke-820. Nggih, betul ya. Beleken ya. Kemaki. Promosi kacamata. lho. Nyontoki kawibawane kaya dalang-dalang sepuh ngono Nah, kae. Wibawa. Di sing sepuh pundi? Kula ajenane sing sepuh-sepuh menika. Sapa? Mas Andri. Loh, lah kepiye lah? Kae sepuh bapakku dhewe kae. Lah kan paling tidak ilmu dari orang tua penting. Loh. Jenengan iso ngeten iki sing natah sinten biyen? Sing natah, Ayo, sing natah. sing natah Ayo, sinten? ayo, ayo. Sing neta ki bapak sampean. Ben dino ditetah ngetek bapak sampean ki tarik kedul. Kudune memahami itu. Nggih, nggih. Mula ayo bareng-bareng gondeli budaya. Nggih, nggih. Insyaallah budaya yang digondeli Nggih. didasari karo agama, Nggih. menaati prosedur negara. Insyaallah budaya sing dilandasi agama, sing diperkuat dengan negara, insyaallah akan berbineka tunggal Tunggal ika. ika. Tepuk tangan. Untuk tangan. Jan ngene iki lho. Jangan. Awake dhewe wektune saiki tok. Lho napa? Iki lak yo wis di mau kode to dalange telu. Awake dhewe ming jangkepi tok sing penting awake dhewe memperkuat pagelaran. Ojo kek aja boros-boros ngono to. Ojo dirit sithik lho. Lah, Memperkuat yo terop. Lho paling tidak kan yo ngerti to. Yo ora yo adik itu totalitas apapun bentuknya kudu totalitas dereke dalam no. Kula tembungipun napa kala wau Mas? Hari jadi Kabupaten Tulungagung Nggih, leres. ke-820. Nggih. Mangke kersanipun kula unceki wonten Kabupaten kemawon. Oh, oh, nggih, nggih, nggih. nggih, nggih, Iki nggih. mboten sah. Nggih, nggih. Kula cepake jengben nih. Nggih, Oke, tanggal siap. 20. Mulai tak uncek ning kene ku ning kono ketan bahan. Wonten kok kalih lumaku ning pagelaran. Nggih. Wah jan apik. Iki mau tenan kreatif tenan lho Mas Luduk. Yo yo. Iki wis dikonsep jauh-jauh hari. Metune budalan kayak mau Barongan. barongan. Kantek enek sing lemurah katokan mau. Kayak mau nekake kok ngendi to Mas ki mau? Kuwi kok Jeb niku, Mas. Hah? Jeb. kuwi Kok kombanan. kayak manusia planet. Kuwi kombanaran ngono kuwi. Ah, Iya, iya, cakatan. Alhamdulillah. Kalian ngeratani presiden penjenengan. Nggih. Ngono. Kula Ya ngene. nyuwun Mbak kabeh iya iya iya. Mbak Dina karo Mbak Dina Siva. Sapa? Dian. Pita. Apal ku pakai anaknya Pak Tarni ya to. Nggih, nggih, nggih. Tak kandhani Mas. Dipun. Dalang kuwi kudu nek sik enom lho ya. Nggih. Biasane Tak jori aku kelina melu bapake kabren ya. iki modele kemelinti. Loh, nggih. Biasanya kemelinti ndang keset, Mas. Pancen non pangapunten, dalang iki kudu non sewu lho. Nggih. Pemimpin makrifat tengajeng dadi pun rena-rena. Nggih. Sik niate iki ngudi kaweruh Nggih. ngecep ngilmu ngen pewayangan. Siap, nggih. Pun syafaate saking para-para dalang senior sepuh ingkang sampun kapundhut. Nggih. Niku ngeten iki biyen sing nyiptakne ngeten jenengan apa pirsa? Mboten. Lah mboten pirsa to. Mboten. Kula nggih kudu diajeni, kelir niki kudu diajeni. Nggih. Debok niki kudu diajeni. Mboten. Gusti Allah nek mboten enten debok jenengan lajeng ngagem napa? Kualik, Mas. Gusti Allah ra nyiptak. Nek ra nyiptakne Nah, tebok. bok. Gusti Allah ra nek debok Iya. iki. Gusti Allah ra nyiptakne Nah, debok. dan ajeng damel napa cobi? Lagi bingung to. Nggih, leres. Ngoten lho, ilmune nika digawe. Kudu digawe. Nggih. Masa gak tau lho to sepelan iki. Nek ra nek debok. Aja kobong lho. Ora. Pripun. Mesti ngobongne oke. Tapi ora. Sing diserang kene Mas, sing mumet ben kene. Dereng ngertos, kula dereng ngertos. Nah, Saestu. nek ra ngerti. Nggih. Sok belek ketemu neh.
Dadi bersyukur bengi niki. Nggih, leres bersyukur tanpa Syukur upama. sing tanpa upama bengi niki kudu diteruske. Nah, Nggih, nggih, nggih. Terus kayak Mas. kudu kompak. Nggih, kompak, kompak, kompak. Mbak. Ngono. Ya. Ora kompak. Ya cok. Loh, kok wani-wani nek Wah, boten Pak Dalang. oh ngoten lho. Padahal iki bengi iki ya mikir, iki kok genep ora. Mbak Pita ro Mbak Pita. Mbak Pita. Kasih Pak ya. Film. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon mono mrene gawa panumpange nyalip jalan bae nyambut gawe samate lalalala sakitaro Sebenak Nus. Jan tenan. Rapat lawas. Kaya condong raos. Condong kaos iki. Lek condong banget. Condong banget ora. Jadi sampean ki bersyukur ki sing ting isi kathah nggih. Nggih, alhamdulillah kata. Sing ting isi kathah nggih niki. Wonten, wonten. Wonten. Alhamdulillah bersyukurlah jenengan saged sekolah teng isi. Iya. Mergo aku ki men nelongso anakku ning isi ra ketompo. Lho. Lah teng nopo? Apa karena pendidikannya biyen nilainya rendah? Nggih. Enggak. Apa karena enggak punya prestasi? dalam Jalur-jalurnya budaya? enggak ada. Boten perkara niku. Kok enggak ketompo ning isi napa sebabnya? Si umur 10 tahun. Ngono ki mbok dider, ngono rapi tahun. Der. Yo cah siji loro telu. Der. Matur suwun, Mas. Makasih. Dipun tak mandap mawon. Aja nesu. Nek didikon ki nek urung usiane urung tutuk ya Yo ora tak iso. sesek ning gone isi ngono lho. Sesek net. Sampean Tantang. Ini disesek. Ampun, Mas. Dalangi mbok sing fenomenal sing rada berbobot sing elit. Mosok sing kurang abot semene iki aku. Ya, Apa Ting. kentung ke, Mang? Tak delok Adit mau sampurna. Sampurna. Iya, iya. Si Ulung ya sampurna. Sampurna. Jalang leng tengah Andalan baru. andalan. Lah minim kok, Bos. Ini budget. Minim Ini budget. Iki jatah wayangan wingi lho tak gawa rene. Semoga Kok wingi lega. Ki untung duwe biasane iki lho njaluk yogo. ini jaluk JB kae, Pak, rokoke. Bapak le, bapak le ngono kae biasa. Aku wis ngrasa kalau gitu. Nggih, Apa monggo. sama Tayu? Nggih, Sipa. Sipa. Nggih. Ya. Kelas itu ya. Kelas 3 SMA. SMK. SMK tidak. 3 Boyolangu. Jurusan apa? DPIB. Eh? DPIB. DPIP kok apa? Arsitek. Nah, niku Oh, lho. arsitek. Jurusan Nggih. IPA IP niku lho. Nanti sok ben sok nggih gambar rumah. Nggih. Nggih. Oh, berarti ki nek duwe pacar rumusnya apik. Arsitek Nah, tok. pripun? Ya. Ndelok kok ngisor sik. Yo, ngoten. Pondasi bawah lebih kokoh bangunan dari atas. Lah, ini genah Kalau nek kokoh duwe banget. pacar mesti didelok kekokohannya Wah, dulu. genah kokoh Iya, banget. Prabu kokoh. Dugi yang Arsitek to arsitek iki ngono kuwi. kurang kokoh dipendem Prabu, kurang kokoh. Dadi nek jurusannya arsitek, delok kekuatan pondasi Nggih. bawah. Tapi lek tak delok pacarmu enggak kokoh blas iki. Oh, Isone enggak kokoh iki. Arsitek sik ben yo. Muga-muga sampe dadi arsitek. Mergo aku tuh Amin. sewa, aku kapan hari iki nggawe omah, ora nggawe arsitek cukup bangun biasa. Lah piye, Mas? Akhirnya wis murat marit. Loh, ora mbok denah dulu Terus ora gambar terus dulu. langsung mergo aku biyen urung payu ya. Hmm. Nggawe omah ngisor sik terus akhirnya payu tak tingkat akhirnya nggih tingkat 6. Omahmu payu. Tingkat 6. Aku tingkat 6. Aku begitu duwe duit, Payu kuwi mah lho. aku biyen sik urung payu tegese sik urung laris tanggapan. Oh. Iki kan nggih Saiki omah. laris ya. Alhamdulillah ya panggah ora. Amin. Amin amin. Ya cok. Laris.
akhirnya aku nggih omah ki tingkat aku sos iki sos Siva, Siva. omah tingkat tapi struktur apa jenenge arsitek ki gak enak langsung bangun-bangun. Butuhmu mbok pondasi mbok tingkat. Dadi akhirnya ngisor ki tak gawe garasi. Bawah lantai 1. Kan 5 lantai. Nggih. Ngisor garasi, Nomor 2, ruang tamu, lantai 3. ruang olahraga, Fasilitas. ruang keluarga, ruang Lantai olahraga, 4, sing 5. gede jeding. Aku akhirnya ngono. Kudune konstruksi pembangunan kudune kamar mandi di bawah. Aku mergo ora nggawe arsitek. Dadi aku bangun iki bangun secara apa jenenge iki otodidak. Lho, lah kuwi nek jedinge ning dhuwur lantai 5 lah kangelan kuwi. Terus langsung paralone iki tak dekek nang tengah. Sret. Dadi ngliwati ruang tamu. Lho, parone utuhan. Bening. Transparan. Transparan. Putih ya. Masyaallah. Dadi nek isuk iki celurut. Yes. Wih, karo bunga. Lek bengi wapi. Apa Mas? Tak liru lampu abang ijo lho. Iya. Dadi koyo abstrak lho. Iya. Jadi terus iya kuwi delok-delok. Nek kaya ngene iki mah ya. Nggih. Sugane apa jenenge brengesan iki mau. Iya, botok rempelati. Botok rempelati bahaya. Iya ngapa Mas? Encer isu. Itu jan kaya satelit kelip. Sama Mas Mane Nami kula Vita. kelas dulu Dok. Kuliah Oh kuliah nanti. Jurusan apa, Nok? Jurusan apa? PDSD. Oh, pendidikan guru SD. Oh ya, guru-guru apa? Iya. Dina ibumu ya lah. Kudu kuliah, kudu sekolah sing Sing kok apal ibuke. Aku sih tak apalin, Mbok. Sekolah ki penting kan maksud iki. Nggih, leres Mas Lodong nggih. Awake dhewe aja ngantek kalah karo demit. Kok salah? Lho, demit Indonesia ki Wah, latar pendidikannya dhuwur lho. Kowe ra sembrono lho. Wong jenenge cetan ki lak ya apa wae padha. Wis to, Karupan. diakui maupun tidak, setan yang ada di Indonesia itu mempunyai latar pendidikan yang tinggi. Buktine apa, Jan? Suster ngesot. Nyapa? Suster ngesot ya lho. Nggih. Kowe paling tidak, kowe mesti S3, S4. Kok iso ki lho? Lah suster iki. Ya ora? Oh iya nek mlebu kebidanan, Oke. nggon Kowe mesti S3, S4. nek gak S3 S4 jarang lho. Jarang iso dadi dadi suster. suster. Ya ora? Eh. Oh, paham ora? Iya. Pocongannya nyapa kok mencolot-mencolot. Sebabe, Mas. Golek wong kon muncul di tali ini. Oh. Gendroke nyapa kok ireng. Sebabe. Nah, kowe ora paham kowe. Sebabe, Mas. Mergo ya. kowe kulino manas. Ngawur iso. Terus yo konsisten yo. Konsisten. Irit lho pocongan kae. Irit. Wong Indonesia iki wis menciptakan batik akeh pangganggane putih. Lah sih, tidak Malah- mencintai produk. Malah saya pocongan ki manggone ning gone mall-mall. Kok saged lho. Kudune yo ning peteng-peteng. Golek ana ning gone kuburan gak Nggih. enek. Ning gone gedang gak enek. Lah, sing di- Pocongan sing ning gone Matahari Ramayana. Kok iso lho? Lha enek pocongan harga. Sing menika. Menika Kae jenenge potongan. Kuwi lek sing muni jelas, lek sing ngumi rantai teh iki pocongan. Niki lak enten musikipun. Iya. Kula matur nuwun kagem Mas Minto menika dipun nampili Nggih. kanca-kanca musik. Loh, gamelan Pak Minto iki? Gamelan sinten? Pak Minto. Pak Deminto. Sakeliripun. Sak genjotipun, sak wayang gebok. Apresiasi yang tinggi Pak Minto wis purun utawa kersa ego pratikle nyewakne nyilihne kelir sak gamelane sak sangobarane. Wis berarti ya awake dhewe Wis. ego pratiklah dhewe bengi iki sumbangsih. Sumbang sih. Setiap tahun apik Mas. Kudu disumbang niki carane kedah disumbang. Wis to. Enek acara apa Pak Gunda tuh ngebel aku. Jenengan Apa? angkat. Loh, wis to tak angkat. Terus. Teko. Loh ya ora lho. Lho, apa? Ya delok. Yo Info terbaru. Pripun? Tahun depan sudah dipol sama Pak Deminto Pak datang Deminto. dalam pakai serjan. Amin. Hari Wayang Hari Dunia Wayang. 2026 Jenengan kados pundi? di rumah Pak Loh, Serjo. Panggah Budal loh. Budal, nggih. Loh, Panggah Budal itu. Oke. Aku lek pokoknya Pak Gunda tuh. Ya. Loyalitas saya akan saya Siap. serahkan terhadap Pak Gunda tuh. tepuk tangan kagem Mas Tutu. Amin. Sing ngomong kae lho ya. Kan jenengan. Aku yo ora. Loh. Kae sing ngomong. Mungkin golek nih gandeng kentung. Ke ora bele. Lho, Lah napa? Sebenarnya aku tak ndagel awak karo awak. yo ora. Coba Dik dijangkepi suasana malmbani cobi. Iya. Kuat. Iki sing mersani yo kathah lho Mas. Ora nek kipas. Kowe iki dalah apa rek ngendasku ya. Sumu, Pak. Kowe iki asline ngejing lho iki. Sumu banget tenan, Pak Kowe iki Estus. tak ajeni karepku yo ben wibawa. Wong iki koyo tulung koyo adit meneng ndelok wayang. Lah meneng Dalah blek. kok blakon cepet kukur-kukur. Dalah kok ndase kurang. Lagi meneng blen nyiseng kok. Wangklek. Sesuk ning dalang ngejol. Sesuk ganti ndase ndas truk.
Wong ki nek budalan tumpakne celeng ngono kuwi. Kayak celeng ngono. Kene nduk sampe rada mriko. Si Pak sini ngomong si Pak. Aula sini. Tak kira sampo. Aulas. Oke, iki nyantai. Ya. Iki ana campur sarine. Ya. Ayo pengen derek anu kok Malayu Bagyo. Gue Pak Minto ya. Oh Pak Kudatu. Datu. Paku batu. Terus akeh apa nduk coba nduk. Wis sing kepenak wis mardika wae. Kenapa? Bawa napa? Bawa apik engko terus dibabaske Bawa apa musik. ngono. Nah, ngono wis. Bawa jadi grup. Kudu ketok bawa nih. Ketok bawa nih. Ngagem mami to nduk. Karena sampai robo. Angenteni. Oh. Untung buka lho. Nggih. Iki jarke wae bocah wedok iki saiki Untune nggih dibentrak. menunjang kecantikan kok. Yen iso cepoten, mergo iki akeh kerep udan untuk bojoku ya. Lah. Untune dikawat. Dek iki pasane udan deres. Piye, Mas? Sak berbedek lambene. Sama ngerti. Lah kowe iki yo ngawur. Ora Ngono kuwi gak nogron kene buri. Hei, untune bojone dikawat gron iki kayak buri. Ha. Ngono. Tak wedon iki lho kok ngumber-ngumber. Cuma kena Bawa, bredek bawa. suaranya kayak Bawa. mak. Bawane Monggo, Ya lah monggo. kok pengen kowe. Oh. Tak kira sampo. Kena gendera. Oh. Sarap. Oh, tak pilih. Tapi iso lah pinggir. kuwi jenenge bawa lho, Mas. Tito. Ya salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Gimana kabarnya ya? Malah kayak pawang unta. Pancen kuwi lak lanangan nuntol. Ya Allah. Monggo Mbak, monggo. Mangga. Sing anu sing tegas yo ya. Nang Mikir cedak niki. tak Saniki. Sok ben. Kita yang greget nih. seneng. Iki lho, didikane Tulungagung ki sinden mesti iso berkomunikasi. Betul. Enak dijak guyon enak. Tak tunggu seliramu. Nano. Alon-alon bae. Ya. Jambe pingan Ada peran ada. Cuma depaku loh. Muta. tangis. Wah. Ya ini manuke wis metu. Lah. Ya ini kok enek manuk gacor ki ya manuk kentir ki. Ya ini ki manuk turu-turune enak-enake kok gacor ki kok enek. Itu lah yang meniki suara enek manuk tapi ulene ora ngono kuwi. Pripun Mas. Ayo manuk dares lah, makasih. Baru lagi. Iki. Kok sesaji. Baru lagi kakak kelasku. Harga penangsang. Iki langsung ngono. Pak Juwotos nih. Wajan macake elok tenan loh Mas. Mbah Lurah macak lu kok hari penangsang iki. Wong medun macak langsung Kuwi ngono jual manik. Pajar maneh. malah Piyayi iki nek budaya ngoten niku. Nggih, hastu kula kaget. Baluran lak kejawene ki ya. Nggih, hastu. Jadi selalu menanamkan jiwa kejawen yang tinggi ngoten Hastu. niku. Lah wau pas metu nggon salin iki lho to. Tilam sari tenan iki to. Wis. Niki Tak wong ngerti dugi aku. balik desa Mas Litik monggo. Nah, Wah, dimanggakne. niki jahat. Mas Litik monggo ruangane kono. Mas Litik monggo jedinge kono. Sing terakhir tak Pripun? niki pelunasane pripun? Mboten enten lho, Pak. Monggo. Oh, bablas. Monggo. Bablas. Monggo lho, monggo. Kasih awakmu. Sik kasih. Terus kasih. Apa sih Pak ya? Nggih. Ya, jenenge. No. Wah, marai. Galang ora iso meneng. Ben duwe inisiatif dhewe. Dalang ki Mas Yok ki lho, Mas. Aku dhewe ora iso meneng. Mas, Buat. Mas sapa kuwi? Belum. Mas Wulung. Nggih. Pinter kuwi penting. Ini Nggih. aja sok dadi wong pinter sing Lho. bakal duwe kepentingan. Rungokno. Dadi ngeten iki arep mbok ngeten iki awake dhewe iso niki ya muni ora iso. Lho, Nggih. Awake dhewe ngerti ya omong ora ngerti. macak bodoh. Nah,
Senajan to ki yo Bodoh bodoh tenan. tenan. Aku bodoh tenan Nah, BO. disupport dari belakang. Oke. Paling tidak nek niki mboten ngerti jenengan dari belakang kasih dorongan. Nggih, disorong. Cengkak nih. Nabrak Mbak Reri. Kok kae nek Selak ilang ngenge lho, Kak. Nanging Saat jroning atiku. Tangis Mbak kanker. Vita. Nah, Tangis kang aku ngerti. Sebabnya apa kok ora tek spiro banter? Pripun? Untune digoceki kawat. Mula bengoke ora tek los. Iku kebanteran malam sesuk yen Iya. iso ben Kuwi lho, banter. sebabe kuwi nduk. Sesuk yen iso ben rodok banter aja nggih begel ngene iki ya. Nah, Begel. Behel. Kok dibegel untuk begeli kaya bangunan kok iso. dicakar ayam apa kok dibegel? Di beton eser. Behel kok begel. Ampun dibegel ngene iki ya. Yen iso sesuk kawate aja begel diganti nggih. Nggih Gantos. kawat belasan. Wah, malah Sama jeleser. ngerti aku belan ngene iki napa? Apa sebabnya saya? Ben gak padha kok sampean. Wah, sampean ngenyek. Sampean ngenyek. Mas Wah, Kluthuk niku belum tahu tunggale Mas akeh nek Kluthuk. kene. Mas Kluthuk ki wong dogdenge wong. Ya. Santet wong iki Mas Kluthuk iki lho. Dukun aborsi. Mboten. Iki Boten. lenyit. Aku Kaya tulung aku lenyit. Aku ki dukun aborsi. Iki nggih tak aborsi ra iso. Dadine yo ngene iki. Gedang, gedang. Kalau Makane dhek katelah bayi tabung. Modale lak kaya gas LPG to. Kayak bayi tabung. Ya, ngono. mangga. Kita Ulan mulut. Ulan mulut. Sliramu Lah, dalam ndite. Bulurjo. Bulu. Bulu rejo. Bulu Bulu rejo. Bulu rejo. Bulu apa bulu? Bulurjo. Bulu rejo. Bulu rejo Bulu kan. nduk. Apa enek Iya. tulung aku bulu gitu. Bolu baru enak. Bulu rejo enten bulu rejo. Sampean gitu, Pak. Kula Sembon. Eh? Sembon. Kok iso waduh Mas. Karangrejo. Oh, kalau ngejo kan. Nggih. Sembon, sembon. Tapi tunggale karang. kono sepi. Kono ki ngendi lho, Pak? Kono ki ngendi? Kayak teko pakai srejo nek rono. Kono ki Mbak nggone Mbah Minto pakai sejo jo tangan. iya, sampeyan Bulu butangan. rejo, bulu rejo ki kulon. Panggah bulu. Karang rejo kok lor. Mulane ngendi, Pak? kulane ndi, Pak? Mulane pundi? Mana? Kono. Oh, laras. Etan. Aku rumah. Begitu. Mangga ya, mangga Dek. Kang tak pilih. Sesuk ben iso bawa untumu mbok bekel ya. Aku njaluk. Aja nduk timbang rung kadung tak eleke om kritik aja. Iki dibehel. Wong dibeheli padha karo wong sing medhit. Arep mangan-mangan pilih-pilih. Aku njaluk jajane, Mas. Lek dibagi jajan. Dalang lek borongan ngene iki. Ini lho, aku getingku ngene. Kowe mbak nyolong. Aku ket sore nang entuk jeli kok. Getingku ngene iki lho. Aku ora kok kei. Aku alung melu dalang tuwek sing ratek payu Lah wis. kok main dino Melu entuk dalang mau ora kajen. ket sore main entuk roti ya metu Lah kuwi apa. sik mending to sampean lah nek kon dalang ruwet. Nek dipotok ning arep belem kok. Kene iki sik penak-penak njaluk sito ae lek. Wah. Rasane Mbah Lurah iso seneng. Gitu, terus Wah. gitu. Anu topo. Ngawur kayak gitu. Ya nek wong sugih kowe gudir. Apa gudeg? Gudir. Oh, gudeg. Gudeg dasmu gudeg. Krungu Kowe gudeg. iki wis korengen kopok. Lah krungu Gudeg iki jeli. Lah krungu gudeg kok piye nang ngene gudeg kok Nyat- disisik-sisik ngono. Nyatuk pikiranmu kono anu, Kak. Ngene kok ketua Pakuda. Lah iya. Ayo wis leset to. Ora-orane iki dedeg piadeke nek pimpinan utawa ketua iki paling dak kaya sing gampang ngono kae apik. Lah, lho, kok persis. Kok persis. Kok Nek sing adekmu Mas. gampang ki apik. Ketua Pakuda tu paguyuban dalang anom tulung aku apik. Kowe kok melu ki lho nyapo. Sing nyelentem barang. Nyelentem, Pak, sing nyelentem. Nyelentem iki. Cah loro ki. Kowe ari-ariku.
melu. Ngono kuwi lho, Gusti Allah ki nyiptake umate. Ya to hamdane. Mesti kadang nek sing sak pribit padha. Aku lek rondo storymu, aduh lah aku koyo ngene iki aku ya. Ya, Rasane lho. Itu enak tuh. Si amit-amit ya. Tak pilih. Piye to? Dalang ora di tata krama suba sita. Ngono Nek pengin maem. Nggih. Nah, iki lho. Pripun Mas? Kula pengen dahar, menika pengen dahar, pengen maem. Nah, iki kudene syarat saranane. Pripun ate Kowe pripun. milih gawe ting apa M? Goleke. Angger M. Mangan ya, nek ting udut ngono kae ya. Styrofoam. Alumni lho. Ayo, Dek. Dina mbokmu. Nah, Ibuku lho, Sing kok eling kok Mas. panggang boke lho kae jane. Jane lho. ya ngene iki lho urip. Demenanmu mbok-mbok. Bene ahli. Yuk. Ya monggo. Gandang. Tak pilih. ikut iki. Dunia. Ditata ambekane. Akhirat. Bene, dagelan kudu keju, so. Ngono ki mbok kelingan ngejak awake dhewe ning Bandung. Tanggapan ngejak dagelan ning Bandung ngesor wit klopo kae. Lampu ras pira padang panggonge cilik. Laler tok. Pancen sing mainke para batak. Ngono. Amin. Asane bar watukne terus keselak ambekane entek. Loh. Maklek. Itu aman. Lho, tak sito. Ya Allah, ya Rabbi, Oh alah, tak kira dene Rama rangkep. Bawa wis mbok aturke. Leres. Saiki tembange apa sing sampean berdua saged antarane Siva karo Vita. Vita. Ayo pas lo angenteni ya. Angenteni. Campur sari. Sesarengan campur sari nggih menika grup aku. Paku datu portable, monggo. Nggih. Paku datu portable. Yo dadoske Mas ya. Aku datu portable. Nggih. Oh, dhewe kayak portal ini ya. Monggo. Ya, atas. Aku aku ngenteni tekamu. Ayo. Tak jangan citra janji dengan dirangkep nih Mas. Nononane. Nyinang karo kilo karo keplesi. Ciralu. Atau nawar itu mangan kabeh sebenarnya. Keluwen to. Sinten sing sanjang meten itu. Niku pun sak mboten kathah leh nyunggo to Mbah Lurah sak perangkat ibu. Air. Air Ayo lah Pak kuwi mbon niku. Lho kok mbon, kon dilati mbon wae. Lah nek gelem Lho. Ya emoh. mau ya tak paksa. Lho,
Ben mlebu dipaksa. Timbang dilatih imbun kok dilatih cengolmu. Sabar. Mangga, dadas. Apik seneng aku. Pelananya. Nano. Enggak, sebelum dia. Yo. Kle. Kledang kae tak Kolaborasi. Monggo saged lenggah malih. Mangga. Matur suwun nggih. Nggih, Vita. Kaya tenan aku, Mas. Pripun Mas Gluduk? Anu, sos niki lho. Heeh. Kula niku trenyuh ningali jenengan iki. Ngene iki ya enek anu ya, enek kase ya. Ada. Alhamdulillah ada. Bendara ya enek ya. Ada, Mas, ada semua. Untuk sementara iki bendara sapa? Sementara bila niku sing cemprah dhewe menika. Iya, pokoknya aku lek bendarane jenengan aku seneng. Pokoknya aja dicekel JP bendarane aku. Dateng napa? Lah kok saged? Aku duwe nggo tuku pitik. Lah. Sampun menep kok Mas, sampun Pun menep. menep pun boten Sampun boten pitik saniki Mas. Aku tikus. Nggih. Ya, sifat wis ditawis. Sinten mleh? Niki kula Sapa Mas Tito? Mbak Angel Angel dia. karo Angel sapa? Angel di. Oh, Angel. Oh. Angel karo Repa. Repa. Ya. Yo, monggo jumeneng. Jumeneng. Jaran tobel wong lekan kelak momongan. Lalalalalaleng. Blonjo napa Mbak Yu badhe pindah. Awan-awan lupa blonjo ning pasar paling.
mohon izin. Cik, Tadi cik. yang belum disampaikan yaitu sponsor-sponsorship. Betul. Oke, Ada banyak sponsor Yaitu, yang pertama yaitu tidak lupa Bapak kita, Bapak Johannes Bagus. Pak Johannes Sebagai Pak Bagus, Kadin, Kabupaten nggih. Tulungagung. Nggih. Yang kedua yaitu Bang Jatim. Bang Jatim. Bang Tulungagung. Nggih. Kemudian Waskito Batik. Waskito Batik. Mereka brand ambasadoripun Tolewa Yugiri. Nggih. Kemudian disebut tadi sampun. Nggih. Kemudian Rohmat Jawara. Rahmat Jawara. Wayang. Kemudian Betul, Sanggar Cakra Aji. Sanggar Cakra Aji. Ketan Duren Kediri. Ketan Duren Kediri. Honesti Pasir Kucing. Pasir Kucing Honesti. Nggih. Gemstone Semarang. Oh, Semarang nggih. Overcraft. Nggih. Bank SDA, Puri Tenda, Nggih. Pak Pur, dan MSP Wahyu Fajar Fajar Kiri. Kiri. Kudune sampak nyongo. Sama dik. Sing terakhir sinten wau? MSP. MSP Wahyu Pajar Kiri dok. Sip. Oke, itu ya beginilah. Iki gak masuk notasi. Tadi Ya itulah wiyoga dari Paku Datu gitu. Wis koyo mangkene. Kaya nang kono kuwi ya iki. Ngoten nggih, Mas. Wes pokoknya terima kasih kepada Sponsor. yang support pagelaran pada malam Nggih, hari. matur suwun Support sangat. pagelaran hari jadi Tulungagung dan juga hari wayang dunia. Terutama Mbah Tenggur, Mbah Pak Tenggur, Mbak Tenggur, Mbak Zainal, Mbah makasih. Minto, Nggih, Pak Mbah Deminto Darsono. Dan juga dari jajaran TNI Polri terima kasih. Nggih, Semoga dikaya ngopo ki Mbah Tenggur, Mbah Zainal niku nun sewu menika kakak kelas kula, Mas. Oh, nggih. Iya. Saestu, Mas. Oh, Iya, kakak datang kelas pundi? kula. Menawi Mas Bahlurah Tenggur menika dulu tenggene MTS Aryo Jeding. Nggih. Waktu saya di MTS tenggene Ghazali. Imam Al-Ghazali. Oh, Masa oke. tangan. Oke. Dan alhamdulillah lulusan dari MTS beliaunya saged ngasta lurah. Lurah. Terus sak menika ya jaglan ya guru ngaji teng griya. Alhamdulillah. Kitabipun apa, Mas? Kan ngendi, Mas? Guru ngaji tapi bagian ikhlo siji ya. Oh, saya. Oh, Jadi ini aba batata. Tak lupa juga matur nuwun rawuhipun Pak Mahto. Pak Manto, Mbah Nur rawuhipun. Dan- Abi kok kalau mau para dewan-dewan nggih lenggah. Nggih, lenggah alhamdulillah wonten dalang-dalang muda saking Trenggalek, Oh, saking Blitar Kota, Kabupaten Blitar. Nggih. Nggih, matur sembah. Alhamdulillah pokoknya selalu support satu dengan yang Nggih, lainnya. terus Alhamdulillah. Asmamu sapa Cahayu? Reva, Kelas pira, Dok, Pak? kuliah Kuliah ning ndi, Dok? di UT, UT iki terbuka. Apa nih? Terbuka. oh berarti kuliahnya kampusnya Genek Lawang. Urung dian, Mas. Terbukae tegese ya. Urung ditembak. Hmm. Kowe iki lek ngomong kuwi dalang gak? Lah sing kula UT ki universitas terbuka tegese kok ora nek tembok ora nek genteng. Wah, bleset. UT Tulungagung. Ya, Tulungagung. Tulungagung. Apa ambil apa, Dik? manajemen. Wah, berarti Oh, sonoto ya. Manajemen itu kan penataan. Betul, betul. Keuangan. Iya, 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 api-api. Kalau sampean Sinten? bahagia. iki mah ngomong. Sampean ki lho, Nopo nih? jenengmu sapa? Oh, Angel. Oh, Angel ya. Nggih. Angel Sadewa niku. Nek Oh, Sadewo. Oh, Sadewa MC? nek iki malah Dudu. Terus iki jenenge berbau montor. Reva. Reva. Nah, nek iki berbau Astrea. sepatu olahraga. Nah, Kula malaikat tok. Salah. Malaikat. Salah. Lek iki Reva iki lek dijakne Revo, berbau sepeda motor. Sepeda motor. Lek iki Angel. Angel. Terus Angel ki apa? Napa, Mas? Kertu. Kok iso kertu? Ketua ini nek Angel ki. Oh ya betul. Ah. Betul sekali. Ya, ya, ya. Anda memang pemain sangat baik. Sorry yo mboten. Iki lho sing muni iki lho. iki lho uduk aku. Sing tak muni kertu Remi aku Remi ki ra tau ngaur. Wah, Kuwi Lah, Domino. tak kira nek kucir barang nopo. kowe kok hafal lho tuh. Seki yo. Ceki. Ayo sak seniki Domino. Kok domino. Angel Angel karo Reva ki nek campur sari ki. Nggih. Gunakan dong, gunakan. Iki Gus mau Dur. iki mau lawis tembang-tembang sing nggih gamelan. Saiki spesial jenengan karo jenengan iki nendang sing karo campur sari. Mergo campur sari iki wis nun sewu. Dikhususkan untuk Paku Datu. Paku Nah, Datu. untuk Alhamdulillah. mengikuti Hari Wayang Dunia. Apa gedengmu lagune apa Cahyu? Sing lagu Islami ndak apa-apa. Islami. Gus Dur yo kena. Islami Mas, iki tembangnya Magadir, Magadir. Kepagah kuwe to. Magadir. Apa Umi. Nah. Gus Dur. Ya, Oh, Gus Gus Dur. Dur. Ya. Iku request Pak Lurah niku. Ya, suarane Pak Lurah. Baru lagi pancen piane religi. Oh, nggih Terus, saestu. Oh, kae lak ana
PBNU itu kan karena dasar kenegaraan Oke. Mas Niko. 4 pilar. Nggih, kula didamel niku. Oke. Coba dok, sik coba. Anu sebelah ada nih bos. Pindah bos. Benar. Nani. Duduk kuwi. Senek. Kleru. Abang biru lampun. Ape. Botas ya. Rokokmu aja mbok cecek, Lek. Lah pripun? Alah, tetes ini mripat nih belum. Nesu ta. Ora nesu piye. Ini ki religi kok abang biru ijo. Nah, apa nenek ra kunci? Kaya ero. Ya. Yuk, terus. Pangan. Mas. Oke, masih bersama Kuda Tuh Indonesia, bro. Ya, Wasik. Arigato gozaimasu, Mas. Terima kasih. Hai, Tadi ya merata. Iya, leras. Kita sama nu segak kok apik. Tak delok sampean kita ratu teko di dalam ilo suara apik. Yo aja to, yo derajate wis dungkake terus dalan. Alhamdulillah. Kita Mas Sadi. Betul. Ngene tadi budaya ki ngene iki tetep Ya. bertahan. Iya. Biarpun modernisasi kita ikuti tapi tradisi jangan sampai Nah, ditinggalkan. jangan sampai lupa. Betul. Lo kaya ageman-ageman penjelan ini harus diperkuat. Nggih. Mas Niki- Lidik. Dawuh. Yen jenengan nate sowan teng Mbah Lurah, J. keris-keris niku kathah. Wah, Leres. Terus piyantune kan nggih demen kali keris. Nah, niku kanggo anu mesti ajinu mboten kok kudu disembah mboten ning kanggo ngedemke ati mergo niku kaya dene mensugestikan jati diri kita. Nah, Beneran. jenengan kan nggih demen keris toh. Leres. Nah, untuk insight atau pengetahuan buat adik-adik Pak Kudatu. Jane lek gawe keris iki jane ana paugrane apa ora? Nek keris niku lak disengkerak kena nggo iris-iris kula lak mesti sok kala di sengklit Sengklit. kados panjenengan. Nggih. Ning ora kok njur nyengklit keris niki mengangger tatu mboten. Nggih enten tatananipun. Dadi kaya sapa ki ya, kaya ki mau sapa si Wisnu. Kerise kayak ngarep ngeten iki wong iso ngarani ora kok ping disdresep ning ngeten mboten. Niku jenenge nyote. nyote. Tembune nyote nek keris kayak ngriki nyote. Nyote niku. Nggih. Kudu ning waris. Kuwi nyete. Nyete. Nek kaya panjenengan ngeten iki klabang pinipit. Kelabang Klabang pinipit Pinipit. ngeten iki. Oh, ngoten. Nggih, beda meleh kok nek kerise ngadeg ning mburi jejeg ngeten iki. Nggih. Niki iso diarani satriya keplayu lele tinusukan. Lele Iki. tinusukan. Kaya sing biasane kula nggih ngeten iki kok Nggih, mriki ngeten nika nika. nganggah. oh ngangkat. Tapi ora kok keris ki njur ming slakset-slakset mboten. Nggih. Lah lek keris dekek ning cengel nika, Nah, terus sing nggih wong gendeng ngono. Oh. Tito gawe keris. Tito gawe keris yang tengah, bokongnya ngecap. nah, keris niku nek ngeten, wujule ngeten. Terus parane ngeten. Apa Mas? Niku ngewal, jenenge Nggih. ngewal. Nggih. Malu Wah. ngeten. Nek malik ngriki, Nggih. niki tapi ngeten. Nggih. Niki jenenge munyuk ngilo. Munyuk ngilo. Oh. Wes Lah awakmu ora usah ngilo, munyuk dhewe. Orangnya oke. napa Mas? Siap, Bapak Berarti Munyuk niku siap. pancen nggih. Kula biasane sing nyau Mas. Kula ngen keringu sok kula nek gen ngeten iki kawibawan panjenengan iso diarani napa kalau klabang pinipit. Jos gak kae niku. Nggih, nek kula nom-noman mesti ngeten. Dudoke yang satriya mergo ape budal perang kok mesti kayak niki. Nek niki lak njur repot ketok. Nggih. Ngriki niku jenenge nyote. Oh, nyote. Ning ngriki niku nyote loro. Nek sak awak kebak keris, Lah salah keris. niku kecote. Koyo enek. Lek keris niku tak cote cekel. Lah sing munyuk niku tegese wertine napa? Munyuk kilo ku lak nggih niki wau. Dadi modele Ngene lah, aku rasa jelas nek munyuk ngilo tak jelas nek. Nyok jelas.
Kuwi anu keris ala model keris. Dadi nek kena diajaran Mas. Dadi iso yen awake ditakoni, njur ora ngerti niku iso ndudoi. Keris ora mung karena dienggo pajangan nggih wonten ngen-ngenipun masing-masing. Nek sone ada jenenge enek filosofine enek fungsine dhewe. Ras Yo lanjut, ngeten lho. Sithik tapi ilmu. Betul. Ngoten. kok rata Mas jadi. Roto, iya ora roto yo enek kanggane iki. Ora diatakne piye. Ya, sik telu, sisan. Pas mangke pas luro terus tancep ayon. Ora mau ning ndi kok. Rasane ngomong JP to sing wae. Kentung Mas. Oh, kentung. Terus kula wae iso ndonga muga-muga sak kabeh dalam mengiki muga-muga enek salah sawijining utawa loro utawa telu sing kewahyon besok dadi dalam kali. Saya sama ini, Sama Pinky. tidak Harus tidak apa bisa. Tidak. Lemes berapa Mas? 6 dadak tekol 6. Wis kuwi dak jome. Cintaku sakane kabeh. Taruh ayo cintaku. Rasino anggila. Yen waktu sedino disepaknya. Cintaku sakane kabeh. Niki pulang ya Mas. Nggih pulang ya. Mau kerja stok. 7,5 no. Kok kuwi nggo paitan masih lho. Tenan nek pengen keris ora ning omahku. Tenang lho. Dengan mari Mas ya. Apa terus ora tawe wong bengi iki wae aku nyelake kudu prei ben iso jare. Alhamdulillah. Oke nggih. Akan masih yo Gimana? Tek klambi ngono sae. Iku. Sesita kresek. Kae kae mesti ngono masmu ora tau serius. Enggak tahu serius. Masmu iki Kalau serius. saya dodolan sepatu ya agak serius. Ning TikTok ya? Oh, aku ora perlu Mas. Lah kan itu wis sampune dhewe. Rip. Jago kuwi iki kok kaya nom-nomane slentem to iki. Iki lho sing Kresna ki nek nama dalan kacamata malah Mbah Dharma. Jenap. iya. Kamu sini udah tak beliin. Kene ndok dari Kirim, ojo kirim. Sampeyan mriki. Kirim tolong. Nah, ini nak enak ini. Sama kiri. Sama kiri ojo ini. Kok kamu gimana ini? Kawan itu. Kawan Iki jan budaya. Iki anggere dalang layang, iki nggawa sinden dhewe-dhewe. Ki mau Wisnu nggawa loro. Jur si sapa Mas Adi loro, Mas Tito loro, Mas sapa kae? Ulung ya loro. Nek Tito iki nek sitok iki. Lho, kok sitok iso abot kaya ngene. Ora kok. Saya sekolah. Ojo tidak. Ping. Tetek ya. Iki. Anu Mas, batok salah ground ki. Lho, iki. Antrum. Kuwi iki pancen miki wis banter, pancen yo gulune ndek kok iso. Kerjane tidak. Dari sakit. Oh, nomor apa sih kalau? Yo sakit iki ora nek basah. Rumah sakit itu biro sakit. Penyakit kecil ini. Ya kan biasanya bis. Yo, gini, lek lucu. Lek rumah sakit iki ora bisa dibasah ning biro sakit. Lek nek tekan yang namu, arepe dolan ndi ning? Biro sakit. Kula badhe ningali griya hantu. Kayak rumah hantu ora. Jangan nggak lucu. Jangan. Layak kalau jangan. Nek rumah sakit tuh. Nggih. Layak kalau dulu kayak impus. Dundung ngono. Sama, Jotan. Masuk. Kula dari Belum diseleksi kan. Berani dari. kelas dulu aja. Kula ta. Kau tasik pantes sekolah ta niku? Ya, pokoknya kita kabeh sekolah ngono lho. Sekolah, nggih. Biar kula pengisi, Isi piro ta? isi sego. Lahir. Nggih, kula Dinda. Saya sekolah. Nggih. Kelas berapa, Din? Kelas 3. Nek di sekolahmu. SMK Tunggal Boyolali. Oh ya, jas ya. sekolah ora. Bagi tuwek. Ya Allah, mosok tuwek to, Mas? Ya tuwek sampean lho. Lah yo barang. Lho, Nek iki wis anu, wis
ngangkat Loh, kalau senior ya. yo ngangkat ning suka budaya. Sinden Pendopo Tulung Agung Mas. Tito dakwaan ini pasti bokong sinden. Sampai dalam rudus sih kayak gitu. Aku ki ndak penaan sinden ki yo mati uripe dalane karo sinden. Loh, lek urip iki sinden yang mati iki angko ya. Nembangnya urip apa ke bebas campur sari bebas. Musik oke. Sesuk nek butuh dagelan kenceng kuwi wae yo. Wis rasan gawe aku tak omongke sapa-sapa. Apik lho kuwi. Apik kira galak. Nek dadi dagelan nang ning dhuwur lunga. Der lho, betul. Nebang der lho, nebang der. Waktu lu ada Kusmo itu ya. Oke. Kusuma Wijaya. Sakar. Ngomongi awake dhewe ku gak usah. Mau bocah-bocahnya seneng nodi kekuatannya dhewe. Nek nek botoke sesuk betul nek. Gede Kusmo Wijaya piye? Kusuma Wijaya. Yen tak sawang kuwe kaya buta. Tapi jane ki mau budal. Ngerti nek DR ngancam golek gesere palungguhanku. Ya, Kusmo Wijaya Pagoda tu portable. Mas. Bocok portable to caca. Mas. Aku cak yo dungo. Napa sing saya napa? Portable ki identik wong sing ning gone pub kafe ngono kae kok. Loh, jenengan kok ndak tahu Mas. Jenengan dikane Mas kudu. Jenengan dikane pripun to Pagoda tu. Jenengan dikane Mas. Portable kok ning Lah KKP. kene portable ngono kae. Lah, kuwi portable, kuwi lo mati ndek ngono. Kita ngono iki sebokono. Loh, lah ki yo mencet ki portable tak kuwi. Portable mecaki portable. Orang lho, Mas. Pengen ngomong orang. Ya. Aku digali sak buku dengan paling goblok. Jelano Mas untuk jelano. Ya, Kusmo Wijaya. Aku mimpi. Ayo.
Mbak ini sama Mbak Rari jangan duduk dulu. Enggak. Niko ada mas undang terakhir jadi pagelaran waktu niko hutan Ella Elo. Tegese menungso kuwi aja mung tolah-toleh. Nyang kopi. Kudu naik soyo. Nika mbok make anu Mas. Pripun? Rono